Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Hirobbil alamin. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama barokta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamina inaka kamidum majid. Monggo kula lajengaken malih pangaji-aji kula panjenengan sedaya dumateng dawuh-dawuhipun Gusti Allah Ta'ala ingkang kasrat wonten ing kitab Al-Qur'an menika. Ing sapunika mlebet surat Ali Imran milai ayat 13 dumugi ayat 18. Agem para sederek pamirsa ingkang kinurmatan dalah kaum muslimin wal muslimat ingkang dipunrahmati dening Gusti Allah Ta'ala, ingkang ing sapunika nandhang gerah mugi-mugi Gusti Allah Ta'ala enggal paring tombo paring usada wusana seger kuwarasan kados wingi uni lan dumateng para kadang pamirsa ingkang ing sapunika nandhang masalah ingkang awerat ingkang rumit, mugi-mugi Gusti Allah Ta'ala enggal paring solusinipun ingkang sae-saenipun. Mugi-mugi Gusti Allah Ta'ala tansah paring seger kuwarasan ayem tentrem kuaslamet sabar lan tawakal dhateng kula lan panjenengan sedaya, lan ugi kula panjenengan sedaya tansah pinaringan gampang lan gampil gangsar lancar anggen kula lan panjenengan sedaya nyambut damel pados rejeki ingkang halalan, ingkang thayyiban, ingkang barokah, ingkang bermanfaat wonten ing donya, ingkang bermanfaat wonten ing akhirat, ingkang kuwadah malimpah-limpah saged damel sangu umroh dhateng Mekah Al Mukarramah. Mugi-mugi Gusti Allah Ta'ala tansah paring pangayoman dhateng kula lan panjenengan sedaya saking godha rencananipun setan lan iblis, saking fitnahipun Dajjal Ya'juj wa Ma'juj, saking bebaya. Monggo kita lajengaken kajian kita panjenengan sedaya. Bismillahirrahmanirrahim. Yuyina linnasi hubbus syahawati minan nisa'i wal banin wa banina wal qanatiril muqaddarati minad dahabbi wal fidati wal qailil musyawamah wal an'ami wal harsh dalika mata'ul hayatid dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Qul a'unabbi'ukum bikhairim min dalikum lilladina taqaw inda rabbihim jannatun tajri min tajtihal anhar khalidina fiha wa azwajum mutahharatu wa ridwanum minallah wallahu basyirum bil
rabbana wa qina adzabannar as-sabirina was-sadiqina wal qanitina wal munfiqina wal mustaghfirina bil asqar syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qisti la ilaha illa huwal azizul hakim innal ladina indallahil islam wa ma yudala fal ladina utul kitaba illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu ba'yam bainahum wa man ya'fur bil ayatillahi fa innallaha syari'ul hisab sadaqallahul adzim. Artosipun atas nami Allah ingkang maha murah ingkang maha asih demen marang pepenginan kayata wong-wong wadon lan anak-anak lanang lan bondo kang ngelumpuk arupa mas lan sloka apa dene jaran kang becik-becik lan raja kaya tuwin sawah iku digawe minginake marang manungsa iku kabungahaning kauripan donya lan Gusti Allah iku tujuning ngawrit kang becik mungguhing panjenengane celathuwa apa kowe padha gelem dakwartani barang kang luwih becik tinimbang iki tumrap para kang padha bekti ing ngarsane pangeran ana patamanan-patamanane kang ing sajerone kali-kaline padha mili manggone bakal ana ing kono sarta oleh judu kang padha suci apa dene karenaning Gusti Allah lan Gusti Allah iku amriksani para kawula para kang padha ngunjuk pangeran kawula saestu kawula angestu mila mugi tuwan angapunten ing kalepatan-kalepatan kawula saha mugi tuwan amilujengaken kawula saking siksa latu. Para kang padha sabar sarta kang padha temen ing lan padha ambangun turut apa dene para kang padha demen weweh tuwin kang padha nyuwun pangapura ing wayah gagat bangun. Gusti Allah anekseni yen ora ana sesembahan kajaba panjenengane lan mangkono uga para malaikat sarta para ahli kawruh kang jejeg ing adil ora ana sesembahan kajaba panjenengane ingkang minulya ingkang wicaksana sayekti agama kang bener mungguhing Allah iku Islam
lan ora sulaya para kang wis padha kaparingan kitab kajaba ing sawise kaweruh tumeka marang dheweke awit saking padha singit-siningitan lan sapa sing angemohi timbalan-timbalaning Gusti Allah Ta'ala lah sayekti Gusti Allah iku rikat ing petungan maha leres Gusti Allah Ta'ala saha dawuh-dawuhipun katerangan wonten ing ayat 13 tembung pepinginan ing ngriki punika ateges barang ingkang dados enering pepinginanipun jalaran tembungipun ingkang asli inggih punika syahwat punika tegesipun barang ingkang dipun pingini salajengipun barang-barang ingkang dipun pingini kala wau dipun sebataken satunggal mbaka satunggal ayat punika lan ayat sambetipun malih punika wigatos nanding pepinginanipun tiyang ingkang boten bekti ing Gusti Allah Ta'ala kaliyan pepinginanipun tiyang ingkang angestu ing ngriki kula sami dipun pangandikani bilih sanadyan kesenengan ing gesang samangke punika gadah daya panarik ewadene tumrap para mukminin sejati kepengin tansah keparek ing Gusti Allah Ta'ala punika kedah dados gegayuhanipun katerangan salajengipun wonten ing ayat 17 sagung dumados yasanipun Gusti Allah Ta'ala anekseni ing maha tunggalipun makaten ugi para malaikat inggih sami anekseni bilih anggenipun sami ngampil kanabian ingkang kaparingaken dhateng para andika nabi utawi dening anggenipun sami makarya wonten ing salebetipun badanipun manungsa ingkang kodratipun anekseni ing maha tunggalipun pangeran lan malih para ingkang kasinungan kaweruh sajati ing kitab-kitab sucinipun sadengah agami inggih sami anekseni kaliyan tanpa wonten semang-semangipun malih dhateng kayektening kasawijenipun Gusti Allah kala wau menggah ing sajatos-jatosipun maha tunggalipun Gusti Allah Ta'ala punika tatales ingkang mesti dipun akeni dening sedaya agami dados sagung dumados kodrat tumitahipun manusa tuwin tatalesing sedaya agami ingkang jembar saha mrantah punika sedaya sami anekseni ing maha tunggalipun pangeran wangsul tajlid manut agami Nasrani punika piwulang ingkang miyambaki boten kaseksen ingkang kodratipun sagung dumados kodrat tumitahipun manungsa utawi agaminipun sadaya manungsa
Katrangan salajengipun tembung kang jejeg ing adil punika kenging kasuraos dados sipatipun Gusti Allah Ta'ala. Jalaran inggih panjenenganipun punika sajatos-jatosing ingkang ngasta adil. Nanging ukara Arab makaten punika ugi mengku teges sanesipun inggih punika kanthi jejeg ing adil sarta menawi nitik pangandika ing ayat sambetipun inggih punika bab boten adilipun tiyang ingkang kaparingan ngilmu. Tembung kala wau langkung pikantuk dados sifatipun para ahli kawruh. Terangipun tiyang ingkang kasinungan ngilmu senajan ngangge agami punapa kemawon mesti sami anekseni ing kasunyatan agung bab Maha Tunggalipun Pangeran. Manawi sami jejeg ing adil anggenipun suka paseksi. Kayektenipun dawuh punika katingal saya gumebyar anelai dening wontenipun para saged Nasrani jaman samangke ingkang sami anekseni ing kayektening kamanunggalanipun Pangeran kala wau. Katerangan salajengipun wonten ing ayat 18 Al-Islam tegesipun wantah sumarah inggih punika naminipun agami ingkang kawulangaken dening Kanjeng Nabi punika dereng nate kasebataken wonten ing surat ingkang kapengker senadyan tembung ingkang nunggil asal kaliyan tembung kala wau asring dipun agem kadosta ing serat nomor kalih serat Al-Baqarah ayatipun 112 lan sanesipun. Katrangan tembung wau sampun kasebutaken wonten ing katerangan angka 156. Perlu ugi dipun pengeti bilih menawi miturut Quran suci Islam punika agaminipun sedaya para nabi. Langkung-langkung agaminipun Kanjeng Nabi Ibrahim kasebataken marambah-rambah. Islam sarta para nabi-nabi Bani Israel ingkang sami andherek Kanjeng Nabi Musa punika kasebut para nabi ingkang sami muslim. Wantahipun ingkang sumarah. Islam punika boten namung agaminipun para nabi kemawon ananging menawi miturut Quran suci ugi agami kodrat dumadosipun manungsa ingkang sajatos. Kados dene wonten ing serat 3 inggih punika serat Ar-Rum ayatipun 3 katerangaken mawi Islam punika dumadi kang katitahake dening Gusti Allah Ta'ala kang panjenengane wus anitahake para manusa ing kono. Punika dipun kiyataken malih dening sabda pangandikanipun Kanjeng Nabi suci Muhammad sallallahu alaihi wasallam saben ingkang dipun kiyataken dening dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad
Dados saben wong tuane kados dene ing serat 3 dosa ayatipun 3 dosa katerangan mawi Islam menika dumadi ing katitahake dening Gusti Allah Ta'ala kang panjenengane wis anitahake para manungsa ing kono punika dipun kiyataken malih dening sabda pangandikanipun Kanjeng Nabi suci ingkang ungelipun saben bocah iku dilahirake Islam. Wong tuane loro kang andadekake dheweke dadi Yahudi utawa dadi Nasrani. Tembung Islam punika boten namung ateges sumarah kemawon nanging ugi ateges manjing dhateng rahayu. Saking tembung aslama tegesipun manjing dhateng rahayu. Dados menggah ing sajatos-jatosipun rahayu punika esti ingkang nyerambahi piyambak wonten ing dalem Islam sarta maksud ingkang katuju dening Islam punika kasebut anggoning rahayu. Serat nomor 11 kaserat wonten ing serat nomor 11 serat Yunus. Serat Yunus ayatipun selangkung. Para kadang pamirsa ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah Ta'ala dalah sedaya pamirsa ingkang kinurmatan kita pungkasi pangaji-aji kula panjenengan sedaya dumateng dawuh-dawuhipun Gusti Allah Ta'ala wonten ing Quran suci punika. Mugi-mugi saged ngiyataken iman tuwin takwa kula panjenengan sedaya. Mugi-mugi ugi saged ngiyataken ilmu dalah pandamel becik kula panjenengan sedaya. Lepat nyuwun gunging samudra pangaksami billahi taufik wal hidayah. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.